lembur ngene iki ya nek ngene iki lho. Kadang iso kadang iso pasake sering ora iso ne. Iso ngoten iki ya. Kutuku ana sing ngomong ya iso ne nek sing ngomong ngene ngomong. Motone ngene iku nggone anu wonten apa? Ngene iso dibentuk iku ya ben. Lampu ngene iki yo kok. Wis pasane ngene ngene silo yo ora ketok.